Iya laris lah. Laris. Lumayan. Eh? Lumayan. Oke lah. Ngantuk ra we? Enggak. Agak los ya. Agak los. Gini kok sesuk sekolah jurang ngantuk? Enggak sekolah. Besok sekolah? Enggak, mancing isan. Mancing apa? Bakul bakso. Oh. Bakul bakso mes apa? Super. Bakso super. Ngendi we? Tonggo ku dhewe. Karo gayah mene? Ngendi nggone? Ketan balik desa. Kidul dalane? Lor dalan Mas. Oh, lor dalan bakso super. Oh iya, oke oke oke. Enak we. Enak. Saulan bisa saulan. Saulan yo lek ajake putus di jalan lah ora yo ora. Ditabung berarti. Heeh. Sana sak juta buncul. Urung suwi ya? Yo wes suwi kan sekolah kae. Oh, berarti lek biasanya lek cukup pirang minggu bisa? Seminggu bisa. Tinggi biaya sekolah. Ngene ya iso ngweki wong tuwek barang e? Saged mbesne beras. Kosek to, kutku beras barang to. Tunggalmu berapa le? 6. Sampeyan nang pira? 4. Oh, lek bapak ibu kerja apa? Bukan kerja teng dhewe. Oh, berarti sing anu sampeyan ikut bantu meringankan wong tuwek ngene ya. Ya Allah. Oke, masuk berkah selalu ya. Oke, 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 oke. Nah, sing barep wis rabi. Dereng, sing mancing teng kidul kali. Mancing ya. Pakan pitik. Oh, pakan pitik. Lah sing nomor 2. Teng griya mboten nyebut gawe. Lanang edok. Wedok. Wedok. Terus Herman sing nomor 4. Nomor 3 masih kula teng griya. Oh, kerja ya. Mboten teng griya, nganggur. Nganggur. Sing kerja berarti sampean karo siapa? Bapak. Kula tiyang. Oh, ngono ya. Lek bapak kerjane biasanya apa? Sabin. Oh, teng sabin ya. Oh, berarti cara kerja penghasilannya tiap panen. Berarti ya lek sering sampean pas bayaran ditumbasne apa? Beras. Nggih, beras. Blonjo blon. Oh, ngono barang? Nggih. Tapi sing blonjo per ibu ya, sampean mek ngweki dhuwit ngono. Kadang kula. Yo an? Nggih. Berarti harga brambang, bawang, barang ngerti ndak ya? Sering ya. Ya, perjuangan berarti ya. Semangat. Semangat tuh kayak ya, bantu wong tuwa. Ya, pokoknya awan kuwi. Lembur mbayar. Lek ngene iki engko berarti tapi sampean ya iso nabung toh? Saged. Nabunge nek ndi? Nek BRI apa nek celengan? Nang jene bose tiyang, Mbak. Oh, nek bose. Jadi sampean selain jukuk gajiane mingguan ya toh? Lek pas butuh dingge keluarga sampean ya nabung dititipne bose. Masuk. Lek umure piro to, Le? 13. Se? 11. 13. Oh, 13. Berarti tamat SD. Sampeyan enggak ngelanjutkan SMP? Enggak. Oh, tapi mas-mase tapi ngelanjutno. Nggih. Oh, ya. Adi? Iya, kelas sing setunggal kelas 5 sing setunggal kelas 3. 5 karo 3. Oke. Okay. Nek ngene berarti ya karo ngaji. Sadurunge ngaji. Oke. Ya nek kene. Oh, ngono guys ya. Ya kata-kata hari ini piye ya kata-kata? Ya kata-kata ya. Gak enak kata-kata. Sing penting buktine nyata ya. Nggih. Bantu wong tuwek ya. Birrul walidain. Oke. Semoga keberkahan selalu didapati dalam keseharian ya. Oke, yuk. Sing semangat bantu wong tuwek ya toh. Oke, guys. Sepil boloku iki. Gane Mas Mujib. Mbane lelah aja aku. Awakmu rong mangane? Arep ngising apa apa? Wis. Wis rong. Amun ningali iki. Pak. Lemes sih, Zat. Masuk kerja, yo salat, siram. Lara sempat mangan ya? Kadang masuk rutinan tadi. Oh, lagek mangan. Pah, ngeri ya kuat men. Kerja. Saya ini kerjanya kerjanya apa lagi? Hah? Sembako toko sembako. Budi. Budi. Oh, ngono. Isan abeng rang ini. Kulo ben daerah ini kan posisinya 500 tabung. Ini dia buatan pamer pak, namun sebagai motivasi masa depan ya. Kalau 500 buat tabung,
terus lek sampami damel kula cukup ngoten kula paringi adik kula nggih mboten kata kok kadang 50 kadang pinten ngoten. Adik e sik duwe pira? Napa? Duwe adik pira? Setunggal. Siji. Bapak ibu e sik ta? Alhamdulillah Mas. Sehat ya. Oke, masuk. Saman berapa bersaudara? Ale. Dua ya, karena adik edak. Nggih. SMP apa SMA? Sangi ta SMTS. SMTS. Oke, masuk kita kebelet tenan. Pun. Wedang rono dhisik. Mayan ya ta. Malam Selasa karo malam Jumat. Berarti sampean ngene ya, malam Selasa karo malam Jumat.